kembali dalam pagelaran mimbar cerita dalam judul kalimatnya Gugat Tanah Sindang Kasih. Ayo lur. Ayo wak keruyu-keruyu wak. Ayo. Mumpung jagatnya terang wak. Bener. Alhamdulillah. Alhamdulillah iya ya wak. Beragat sholat. Beragat. Ya belega kewajiban kita orang mukmin. Ya iya. Orang muslim kudu sholat sebab nih keneku jare Bapak Up mah. Bapak Up nggih. Beri wak kedua. Majikan tua. Iya. Singaran kita wong umat Islam wajib sholat sembahyang. Bener. Oh kayak bature pacul sing di pasar Bogis. Iya. Oh. Mimi Haji Casina kah? Bunda Haji Casina kah bature leangan? Ayo kan wak. Iya. Iya ingat. Alhamdulillah jadi sholat sembahyang. Iya, Wak. Sejenan. Sampean ku dewekan bae ta wak. Artinya kita ke singaran wong bebaturan mah akeh. Iya. Ya boleh. Iya. Bature pacul beli siji. Wah, wong kene gak kene batur kabeh gini. Iya. Ku jare majikan tua mah Bapak Upku bisa jawatir jelah. Tenang lah. Iya majikan tua mah wong boral. Paling boral wak. Waraya. Oh, Panganan dapur sing esuk. ning kene ki. Iya. Ya iyalah. Kopi wak kopi. Ulati ngalor ngidul orang ketemu. Lamun ketemu tak jotos raine. Wah tak jengkingaken tak jotosi. Tak cocok matane. Ah. Di sekolah bocah kali ya. Lamun ketemu tak wah tak pites. Tak cocok tak idul dua. Bos lada sirah. Lah. Iki bocah Up. iki. Wah, goblokku. Saya cari-cari dilemaknya di sini. Jawab bae goblok. Iya. Oh, Jawa-Jawa modern. Tak ulati. Apa? Sukra. Iya. Ya, Iya. pacul ana ning Sukra. Iya. Rang emang Cirebon langka. Ah. Lah ini sudah pangeran. Ngurungu kabar ya mendi maning sampean. Krungu maning ana jening desa Manukan. Tak ulati. Dengan dine. Ning anu ning Bogor langka. Iya wak. Dia. Ku dilemak ning kene goblok tak tutus raine tak ejak-ejak tak itu. Pos lada sira. Sengetrang. Beli batu siji ya atuan biar karo reang. Oh, apa menceritku? Belum dia. Ngomong. Belum tahu. Wah, kepet dah darat sira. Suwak reang. takonana, taka-taka sewot kuda ngapa? Siapa sih beli nafsu? Epret. Aja dia pret goblok. Asiran arane siapa? Ya kampret. Ya masa kudu ngundang Eman. Neng kok dingin tuh pret. Oh, di pai koma. Dipai jedawa. Jeda, Oh, di beli pai jeda. jeda dingin. Iya. Jeda dingin. Sok awit maning. No, kami. Wah, pacul. Non. Mene. Iya beruan bocah kowe. Apa Eh, sampean kalagi wingi kan tas mendi kan. Pas dolan. Tas dolan. Kita aja suwe-suwe. Pret kono. Sing Dolan. karo Rabi Dika kan? Jeda ya suwe-suwe. Ning kanan nih. Iya karo Rabi Dika kan? Waraya. Tas jalan-jalan, tas dolan. Iya. Ah, ning Silari makin wes. Jeda aja suwe. Pret. nang apa si bocahku? Jeda aja suwe-suwe. Jare sira kok kon ngundang ya kita kan kanda dingin ya. Iya kok dingin. Lah, bocah kubri di rongok kono. Sampean makari tonggoni bengkot. Tonggonane dingin sira. Nang kok tas panen. Nah. Artinya kita ki. Pret. Iya engko pret aku tas panen. Ya jeda aja suwe-suwe goblokku. Pengennya Sedilat bae. Pret. Konon beli. ngomong harus soal mengkonon maya kecil lah. Angel temen. Angel. Ya iya. Jare dipajet daya ji. Kok kon menunggu dingin. Ya saja suwe-suwe. Aja ini goblokku. Aja ini. Apa sih? Pret. Kira aku gawa lato-lato. Lato-lato patakira. Lato-lato je. Dudu lato-lato kian mah. Bapak Up. Aja mene-mene.
Pacul. Apa sih Pret? Kok gacul? Kok kodingin. Ya Allah. Ya Allah nak. Jelek raine pacul. Nang apa, Pak? Raine kayak Caca Handika. Allah. Duduk. Alah Iska. Tin Caca Handika kini. Penyanyi kah? Iya sini film-film kah? Jelek raine pacul kayak Caca Handika. Si nembang anu kah? Angka siji. Alah, iya Caca Handika. Iya inganan. Sira Caca Handika. Sira Caca Handika. Pacul. Raine kayak Caca Handika. Alah, wis gaya Caca Handika. Sira kuedan apa Pret? Edan apa nih yang raine kayak Caca Handika? Pacul Pret. Caca Handika. Pacul Pret. Caca Handika. Pacul Pret. Caca. Cul Pret. Caca. Pacul kampret. Caca sira raine masa. Pacul. Caca. Raine kayak Caca Handika ya kaya. Sira Jelek film-film gak kayak Caca Handika. Subhanallah. Ya Allah. Caca. Sira si siapa Caca? Caca kan. Masa Caca raine kayak ketek? Kejog sira melarat. Sira ada karane Caca. Iya. Ya Allah, Caca raine ruwet ngampret. Ai sira kotak-kotak aku geglawokan lantaran apa sih Pret? Gulati sira, Cul. Gulati sira ngalor, pampeng tok ngalore. Ngidul tok ngidul jare sira kana aja. Pret bokat gulat kita, Pacul. Ana ning Sukra, tak gulati ning Bandung langka. Dan ini kuno. Sira sing edan mah. Ya masa wong ngoloti Pacul ana ning Sukra ngolotane ning Bandung pirang jam? Pirang jam priwene Tekane. nu kita ning Bandung. Ya sira kita ning Sukra mangolotane mang Bandung-Bandung. Yang ku temen sotina ning Bandung. Mulane gabak wong bebaturan iku jare kapribasane ngalor duduk ngalor ngidul duduk ngidule barengan. Iya kan? Bener. Sebab kita ki priwen-priwen kah? Artinya setelah menang ning alas sono keling, Iya. ketemu karo bebaturan ke sana. Orang jare dewek macul meneh gajul. Apa sih Pret? Jare dewek marang ku hendak ketemu karo sira ki pada bae yang ketemu karo obat. Iya iyalah. Rasane kira seneng banget ketemu karo sira. Yakin Bener iya. Iya. Nah saking ketemu karo sira pada bae karo Iya. obat. Bener. Ya beli. Ku Betul. ngrasakna seneng ketemu karo siraku. Senenge kari ketemu karo sira guyonan. Iya. Ya beli kanda bareng, tapi batur sejene melangkah sira sing kaya sira Cul. Ya masana sebab Hai, galau. Ari dilang sira gemes paya ya. Bukan ketangguhan mimi aja casina sira bos buah singana ning bogis. Utari lamun ketangguhan ngewot. Sewot mimi aja casina mah wonge kuraine gampang sewot teh. Bakat casina iku lahiran Selasa. Bagian meneng gampang dugale. Mulane lakine bisa pisah. Sira kaya dukun. Los mimi aja casina lahiran Selasa. Bakal lahiran Selasa bagian meneng dosa ning lakiku. Sira ku kaya dukun. Ya bukan. Lamun rang lahir Kamis. Nah bakal sira makene. Iya. Ya belega. Iya. Bakal lahiran Kamis ki lamun nakduk ki satuan kebo. Kebo. Iya. Ya wis kebo mah enak ake daginge. Ya rek kebo mah ake daginge. Iya. Toli lamun dikokon ngalor ya mangkat ngalor. Dikokon ngidul ya mangkat ngidul. Sebab sira ki wong lempek. Ya kare. Wo jujur ya. Iya kan. Karena sesuai karena aku lahir. Bisa nih. Lahiran sira Kemis. Nah, kok dilamane sira ki dinakin ki nyenen. Iya. Kok ngemis ning Bogor. Aja bangun kok. Sengit deh. Ngemis, masa kita kok ngemis pitak kuno. Ya maksudnya masyarakat kinki suasananya lagi priwen. Kita jadi dewek makin nih, wong wadon ku nyewot be. Oh rabinirak kok. Rabirak ku lagi nyewot baik. Keluarganya kampret. Iya. Sing dipermasalahkan. Sing dipermasalahkan mah anak. Oh si anak-anak. Anaknya kita. Anaknya kita Jaka. Si Jaka Surya. Nah ngopo? Nah beli beru. Yang dewasa jadi wong tuane beli beru. Edan patake ditakoni nang sira. Sira ki wong tuane. Wajib takon karo anak. Iya. Karena darah daging. Iya. Takon anak nang apa Jaka? Takoni Jaka.
sirah ki mangan ora gelem dipangan, wong minum ora gelem dinum. Pengen apa? Coba terang-terangan karo wong tua. Ku ora ya ora mbu sirah. Yakin. Sirah mah angel kan ngajak anda kayak konon. Jul, Apa sih? ayo ngajak anda sih bener. Bocahku. Apa sih? Anak Reyang. Bener. Si Jaka. Enda suka-suka tangi turu. Ya, enda tangi kawan. Takon dia pengen apa ngomong karo wong tua. Kayak enda wong tuane. Diduga konon Pret. Singaran batur. Iya. Wajib ngelingakan. Iya. Antara kampret karo pacul. Iya. Ari sirah kurabiniran endi. Ya, rumah. Anak. Nah. Kenang apa beli mini bareng? Kung kami nekin rumah Umah kun goblok. Oh, kinki umay rabine sirah. Sira ko dolan yung kampret ko. Ya Allah. Malah ke segala-gala umana hari-hari kendoan. Sampai rabi riangnya kak. Gampang banget hari yang lewat ya anak ki. Iya. Beli terima. Wah, tak pegat pisang sira napane. Pret. Apane? Wis Pret. Wis kandane. Wong kandak jare dewek mak kita curat. Curat ya sirah mangarane curhat ke curat. Ayo bocah no. Curhat. Ya. Sirah sama curat, itu juga curat, bakat curat mah mancur sampai sirah. Orang modern. Apa sih? Yakin, riang malamun ki wong wadon ki nyewon maning ki. Umahe walebe ngendi? Oh, sirah. Umahe walebe ngendi? Iku perapatan boy mono. Sebelah kanan. Sebelah kanan. Anter yuk. Ayo. Arep ngurus-ngurus. Oh, arepan ngurus panganan. Duduk. Arep ngurus jaburan. Belik. Hari sih ngurus apa? Ngurus pegatan karo laki. Lama dipegat ning kampret dikawin ning pacul. Pacul ya beli. Hajar. Marian. Weh, goblok. Apa nih? Sandiwara kuntut kebodohan cuma temenan. Ndok, sendok. Nah iya, Orang sendok. itu mana? Sendok bal. Ya sirane raine kayak sendok. Mami. Biasanya kamu kan ayah. Ayah ndak golongannya lindu. Rabi lerang teh. Rabi Dadi wis bosen. ora. Dia rabi model mangkene wis bosen. Bohong. Hah? Ora ya. Wis melek. Beli. Dure kenang sewot-sewot baik. Raine Kenang nafsu baik. Cewek kotak. Enang. Lu orang laki jenang. Ya bener ingat. Ada sih ada pergi sinunggang siapa? Hei, Masih sinunggangin nang. kampret. Keluarga ngundang siranang kok aja disalah kena. Beli nak orang masak. Rangki. Sirane lanang tawadon. Ya masih diundang enok. Iya. Ari wong wadon sewot lantarane. Betul itu. Ari langka lantarane masa wong wadon ku wong edan. Sampeyan gelem deh wong wadon wong edan. Ya mugo enak anu ini Madura biwong edan. Subhanallah. Ay enak. Ya enak rapi wong edan mah beli jaluk belang beli jaluk kalung. Doli, Yang jaluk kagak suker-suker. subhanallah pengen biasa wong edan bagus pada kelangan pada matang ikin ki wong kene. Ya ada kita juga merkosa. Ya sirah sih. Kang kampret. Subhanallah. Ibunda, Coba. bun, Iya Kak Amber. bunda, Iya, modara. bun. Insya Allah dia lama gak kudu mati. Bunda kayak germu. Iya, bunda kayak bibitan ini. Anu. Kang kampret. Ya sayang, apa engkau masih cinta kepada Subhanallah. Sampeyan ku beli temenan kan ngomong pegat ku. Kula ki beli mungkin oli wong model kayang kenen ki beli mungkin ning alam dunya. Pabriknya gak usah ora metu. Arab dirang hari pergi yakin. Apa maneh? Tunggang iku merem. Subhanallah. Tunggang mani meremen. Pokat terang ku enak. Liwero. Bareng melek ku pingsan. Subhanallah, sirama keporetan kuno. Ndelang raine aku je. Iya. Iya. Mulane ke sira aja korek-korek. Aja sewot-sewotan mani. Bapane Iya ibune. sewotku ana alesane. Alasannya napa nih? Alasan apa sih? Kula ku wong eling, wong sadar. Bener. Ari sewot langka lantarane, molat apa pucuk.
pucuk kening sarung. Hah? Sarung kabeh mending. Kalesan dua laki bodor ya. Ya iya edan. Aku satugel sarung kono ta. Saja rewel sirak kukur. Hilang satugel. Lagi diumbak. Loh di pengeran satugelan. Lagi diumbangi kegeger sarung tuh. Parang dibuka sarung satugel. Ya Allah Gusti, keberanteman kita. Kayaknya aja. Kita ki harapan mati belis. Mati nih aja. Mati nih aja. Cul, kita mau wis pegel deh. Ya Allah. Gelok. Ay sira ku blonde ngamek-amek ko. Anak cemburu ya keding menusane mah. Kita nih harus nikah baik. Aja mau ngomong. Ayo cemburu. Endane kok lu tekonon dua laki kampret. Duduga konon. Artinya jenengan ki sebenarnya wong loro ki lagi priwen. Kok dikit. Nah, ya men. Kulane pengen kanda. Ayo mangga. Mumpung anak kang pacul ning kene. Saksi di bawah. Kita ki pengen kanda. Ayo serap. Menek. Bapak Cul. Iya. Marke. Maju. Ya Allah. Bapane Ya ibune. rongokaken. Kula ki pengen kanda karo sampean. Kandak sing mau gawe kandak. Apa sing dikandakaken? Apa sih dipermasalahkan? Cirini kegawang janji. Sang kuryang kawanan muda-muda dayang sumbi rasa dan penasaran yen durung mah bapak majikan tua laksana iri aduh Bapak Iwan Ibu Wiana sareng Bapak Jijunus sukatane gede sing mirengaken Bapak Jirustam Kang Nyaksen ajalok digawe lamun angguran si gawe gumbira Mamai Resti sing duwe olsop Dede Resti Nok Meli sing duwe Epi Salon sareng Kang Ikin Bontote Bapak Kaji Sekretaris PNC DW. Wah baju. Ye. Dudu bae kula ki bakal buka aib rumah tangga ya. Ing sejatine kula ki jare dewek maning rumah tangga ki lagi ngadepi masalah. Masalah apa nih Gun? Kepumpung sampean dolan mene. Ye, sengaja. Da priwen bu priwen sampean batur parengke sing dadi bapane. Bener. Masalahe dudu kurang sandang kurang mangan. Buat kurang jajan, Ari masalah kurang jajan wis dadi panganan gandina kono. Kin sing dadi permasalahaning kula Nyai Jena kelawan bapaneng bocah. Iya, pripun ku Nyai Jena? Anak semata wayang Oh, si Jaka Surya. Jaka Surya
Jak kasurane Lara. Dudu. Ari kun kenang apa? Ari ditakoni Lara yang beli Lara. Nggih. Mung cuman bocah ki murung bae. Lamun saben dina Awas ya penuh. tetangisan sok kadang gemuyu dhewe kan beli ngarti bapane kulaku. Oh, si matak diomongaken gunung konon, Cul. Oh, dadi masalah anak. Si Jaka Surya. Bener. Artinya bocahku nangis gemuyu joget. Nangis gemuyu joget. Duh, hati-hati. Kadang-kadang kayak gelendong dewe akan baik. Ku No, Tuh, nyata. dongol. aja tega-tega temen sih. Kah. Tuh ya, menunggak ibu nih. Benak mama, Nangap. Kadang sini kayak putek ya. yen bengi benak turu. Ayah denok seneng bunda denok sing 292 sereng ngaulis bawa tempel wetane kedi bunda neni dwi puji haruka minangkane sing duwe iramandala bimedandi aja lali selawase kang uki ayah ise bakung lor sinyak Artese bocahku saben dina makoten. Kayang konon bae kunuan. Sampeyan pun nang ledi. Takon galdina ga angger bae ora nyambung. Ah, Bocah koko bae ya bapane. Kandane ki. Apa Kandane ngalor ngidul. Rasane wong demen dewek bae. Sampai awak gering. Aja nyiksa nok sirati cinde hulu. ana suara cinde-cindene mengkono. Apa bling rasa kangen tak demene kakang sih. Wah, aja-aja ini. Apa wae? Aja-aja lagi mabuk bocah wadon. Bocah ki. Kaya-kaya mah. Sampai ditakoni. Cak Bune, kun ku gambar-gambar gawa kapak kun. cang bune ditakoni bune. Hari ditakoni kita mah lawan kun. Jong. Bocah bagus. Ulabu Ya Allah Gusti. Bocah kelalen mangan, kelalen ngidung sampai kering geragasan mengkenen bapane. Ibune wis masak durung. Durung. Ya paingan nih kan. Tokokna bae. nok marina saking leleangan minangkane sedulur dewe aja lali selawase nok opi nok iin sareng ngadam nur saking Jakarta ya kedi mamai ulis mamai mila adeni amah wilunang Jum, bocah bagus anak emang. Aja gawe bingung ning wong tua. Blenak-blenake siraki dirasakaken ning bapamu, dirasakaken ning emamu. Iya. Canggelar wan, canggal dina ditakoni siraku beli jawab. Surya. Ma, Pak, Ya, bisane Jaka Surya kaya kenen disuguhi mangan ora dipangan disuguhi nginum ngelih nginum Jaka Surya lagi duit dedemen Oh, ngacak. wajar. Wajar ibune. Air pantar semene mah demen bocah wadon ya wajar. Yang kok dikit wajar-wajar priwen sampeane. Ya kan wajar. Bapane ari wong demen wong wadon mah iya wajar. Iya. Wong beli mengkene temen aja sampai merusak awak ragane dewek ka bapane. Yang ada ditembokakan dulati bocahe. Uduh. Nyai,
Punten Nyai. Iya. Atasnya Jaka Surya kan lagi kedanan bocah wadon. Ciriwan cibak jadiri ketulis ke gawang janji nok merli sing duwe pisalone keding serangkang ikin bontote bapak kaji bapak Roni Mimi Esti bos SC Bras balap serangkang jarote kedik nok marina saking leleha sedulur dewe. Punten Nyai, Kang Ledana. Yen sing digedane ku bocah ndi? Oh, asal sing endi? Anake sapa? Oli-oli nawi gambar kisira kono nemu ning endi? Nemu ning endi ku nek? Kin kibli oli nemu kini mak. Oli sing endi? Kin ki sengaja tak gambar dewek. Masya Allah. Hayalane dewek toli dilukis jebaban sih. Kayak yang lagi nom. Oh non yang demen. Ning kula ku. Ya iya Bune. Sing bener sih bapak. Ya gambar-gambarnya sampai tembok. Dadi ki gambar kole gawe dewek. Kiwa Sesuai karo gambare bocahe. sesuai karo bocah. Semono gambare be gembleng mandana apa buktine? Surya. Kula mak. Sekian wis bedar permasalahan nih. Bahwasannya bisa nih Jaka Surya kayang kenen ku lagi kedanan bocah wadon bapak nih. Oh, dari lagi demen bocah wadon. Oh, Cangsi ditakoni. arane gawong tembeke demen ning bocah wadon dadi kayang kenen. Iya. Dadi edan dadi ini. Sing waras ning pikirane cung. Godong morag singepange gawe gagas ning pikiran dilali-lali bibis salari dilipur beli kelipur bos kusen mamai ahlan menangkane bos rental boy sing duwe manuk balap sareng aku ngedilan sing nyaksien. Bos beras sing desa waru calon tuan rumah bulan sapas jika nyaksi diri hati abdi melas nu kaasih ngantunkeun kalihan ciri wanci baca diri ketulis kegawang janji kegawang janji. Jaka Surya. Iya mak. Sekian mending terang-terangan karo emak karo bapak mumpung kesaksenan ning wapacul. Sekayu-kayune wong adang sing arane wong tua ya bapane. Ari bokat tujuane bocah kayang kenen maya priben. Ya iya. Kandaa terus terang karo emak sapa bocah wadon. Sareng saliha saha anjen Lamunan Jaka Surya ngomong Jaka Surya ngupai berusaha wong wadone maneng kone setuju yen Jaka Surya pengen kawin karo bocah kuwen. Ya setuju ya. Ki papane najan sampean oli esuk nganggo sore-sore kanggo esuk pribasane. Enak ari je anak pengen bahagia ya seminggu kuhaya kenal
saha